sapa musik ing rasa ati bisa ngulehake Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para sutresna ingkang minulya. Sugeng kepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah setia tresna berbagi kaweruh, pangerten lan pengalaman lampah sedaya ajaran luhur, ugi tansah tresna setia berbagi kaweruh pangerten nindakaken wahyu panca gaib, ugi nindakaken panca laku ngawurip ihsan, ugi ingkang paling utama inggih menika kawruh pangerten lan pengalaman lampah nindakaken panca laku kunci ngawurip mubarok. Mugia pepanggihan kita ing siang menika ingkang sampun mancik edisi 103 inggih menika edisi ingkang kukuh badhe nglunasi janji inggih menika janji ngaturaken tema buka tabir sejatine satriya piningit. Mugia bahasan kita kelawan tema buka tabir sejatine satriya piningit menika saged minimal mencerahaken kagem simpang siuripun isu tumpang lan tumindhih babagan satriya piningit ratu adil menika ingkang melehi jaman dal ngantos jaman dul hingga jaman milenium sakmenika menika tasih tetep simpang siur inggih menika tansah ngundang isu-isu inggih menika ingkang sifatipun musiman, khususipun nemai badhe dumugine tahun-tahun politik, hajatan politik, pilek, pilkada, saha pilpres, tansah isu-isu satriya peningit babagan ratu adil menika dipun seret-seret ing saklebete isu-isu ingkang sifatipun politik. Pramila kedah wonten ingkang miwiti utawi mempelopori medhar babagan satriya peningit menika dalam konteks kesejatianipun dos pundi dununge. Mugia bahasan ingkang badhe kita aturaken mangke saged tetep netesaken manfaat guna lan mahanani dumateng gesang kita sakeluarga. Inggih menika kanten bahasan kita tetep ajeng-ajeng amung daya hidayah saking Allah, sehingga bahasan kita tetap pinuntun langsung saking hidayah Allah hingga akhiripun saged netesaken hasil ingkang manfaat guna lan mahanane dumateng gesang kita sakeluarga. Para sutresna, kados biasanipun badhe miwiti bahasan kita lalu tansah sasarangan ngresapaken barakatul Fatihah inggih menika barakatul umul kitab, umul Quran sesarengan supados saking fadilanipun barokahipun Fatihah kala wau Allah saged tansah nurunaken daya hidayah dumateng kita kagem bahas ngemati masesane sedaya kahanan napa kemawon kanthi trep-trepipun hidayatipun Allah inggih menika numuju ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo kita wiwiti kemawon. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Bismillah, alhamdulillah, illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi
a'tini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman bi qadri atamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Matur suwun sanget dumateng para setrusna wonten terhadap niki mawon pingan sekeluarga kelawan ngresapaken sesarangan barakatul Fatihah kala wau mugi saged andhodasaken mandhapipun hidayatul hidayah nyumunare dumateng gesang kita sekeluarga sehingga gesang kita sekeluarga tansah pinaringan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala sehingga napa ingkang kita tumindak lan tumandakaken tansah jinangkungan sedaya hidayahipun Allah, sedaya ridhonipun Allah sehingga tansah ndadosaken manfaat migunakan mahalan dumateng kita khususipun dan umumipun dumateng sinten kemawon ingkang sesrawung kalian kita. Para sutresna kami mulya, edisi ingkang badhe kita bahas inggih menika temanipun edisi 103 menika buka tabir sejatine satriya satriya piningit. Dados temahipun buka tabir sejatine satriya piningit. Para sutresna ingkang minulya, babahaken tema satriya piningit menika wanci ing jaman dul ngantos jaman milenial menika boten wonten rampung-rampungipun tansah simpang lan siur tumpang lan tinindih bahkan secara musiman ditarik-tarik wonten kasana politik utawi propaganda politik. Pramila kedah wonten ingkang miwiti mempelopori bahas secara esensial inggih menika sejatine satriya piningit menika dos pundi dununge. Pramila para sutresna monggo wonten ing siang menika kita nata niatipun nimbaraken penggalipun ngalusaken rasa jatinipun kagem bahas babagan ingkang esensinya memang sampun tarik ulur dangu menika supados menapa jumbuh dunungipun kesejatianipun dos pundi konteks dan konsepipun. Lan mugi bahasan kita mangke tetep jinangkunan langsung hidayatul hidayah saking Allah sehingga bahasan kita saged mencerahkan sinten kemawon ingkang ngemati lan sinten kemawon ingkang badhe damel jajalan kagem tumindak lan tumandukipun supados menapa hasil bahasan menika tetep netesaken manfaat migunakan mahanan dumateng sinten kemawon ingkang kersa dados gejolanipun kagem tumindak. Para sutresna ingkang minulya, babagan mitologi satriya piningit inggih menika ingkang ngemban misi Ratu Adil kang mijil saka alas ketangga menika estunipun hampir seversi kalian babagan Imam Mahdi versi Islam sewarni senafas sevisi semisi kadosipun ngaten kesamaanipun antara satriya piningit Ratu Adil alas ketangga lan Imam Mahdi menika wonten kesamaan visinipun inggih menika ngemban visi dados juru selamat utawi ingkang nyelametaken saking tatanan kerusakanipun zaman dikala mangsa mangke. Lajeng ingkang dados perbedaan antara satriya peningit Ratu Adil lan Imam Mahdi menika khusus satriya peningit lan Ratu Adil menika khasanah mitologi Jawa kuno. Ananging Imam Mahdi menika khusus khasanah mitologi Islam yang kaitannya sebetulnya untuk mempertegas mengarahkan petunjuk bahwa tanda-tanda kiamat
sudah makin dekat itu salah satu tanda-tandanya muncul konsep yang berkaitan dengan Imam Mahdi. Nanging khusus untuk bahasan ing tema sakmenika kukuh mengkerucutkan hanya membahas masalah satriya peningit utawi ratu adil kala wau kelawan konsep mitologi. Dan nanti dikaitkan juga apa kaitannya dengan kausalitasnya dengan wacana ramalan dan seterusnya. Para sutresna ingkang minulya, pramila monggo tetap kita tata niat kita jembaraken penggalih kita alusaken rasa jatih kita kados kangge bahas babagan satriya peningit ratu adil menika supados kita tetap sinanggungan tetap ginayuh hidayah saking Allah boten ngrambah ombro-ombro nglalar angen-angen sehingga hasilipun saged mencerahaken manfaat minggonane dhumateng sinten kemawon ingkang nelaah mangke hasilipun. Mitologi king menapa wacana utawi konsep satriya peningit ratu adil menika kuko pahami sebagai mitologi. Nah, keranten mitologi menurut Kamus Bahasa Indonesia tahun 1997 menika inggih menika arupi ilmu ingkang bentukipun sastra, artosipun karya manusia, karya tulis manusia ingkang mengandung konsepsi suci. Dados konsep satriya piningit ratu adil menika kuku memahami dan mengupas menika menggunakan kacamata mitologi utawi ilmu bentuk sastra ingkang ngandung konsepsi suci mengenai kehidupan dewa lan makhluk-makhluk halus utawi makhluk gaib ing suatu tataran kebudayaan. Pramila nyun sami pilih bahasan menika kuku ngagem bahasa campuran kadang Jawa kadang bahasa Indonesia supados napa saged dipun gampil dipahami sedaya kalangan. Lajeng para siswa dos pundi pemahaman apa lan sapa kuwi estune satriya piningit. Nah, pertanyaan menika kedah kita pas. Secara mitologi Jawa kuno utawi Jawa Dwipa tentang sosok ingkang mengemban visi Ratu Adil ing jaman kala rumiyin utawi jaman dahulu kukuh merujuk saking literasi buku pakem babat tanah Jawa ingkang dipun serat kahimpun dening M. Jamazi. Beliau adalah satriya peningit menika sosok keturunan dari Krishna lan diyakini dados pamomong tanah Jawa. Lah nalika awal cerita menika muncul ingin dimiwiti perjanjian ingkang sampun dipun damel Ki Semar inggih menika yang mengku jadi pamomong diyakini sing mengku pamomong tanah Jawa menika kalian ulama saking Timur Tengah yang diperintahkan oleh Raja Utsmania utawi Turki nalika pemerintahanipun dipun Jepang Pangeran Mehmet Kale. Nah, ini ada kaitannya sebetulnya kalau ulama-ulama yang disebar di seantero dunia yang diperintah oleh Raja Mehmet Kale menika inggih menika membawa juga ilmu yang juga kondang sinebut inggih ponco laku ngaurip mubarok. Dados sedaya ulama yang dibebani nyebar agama Islam wonten ing belahan bumi iki mau dibekali ilmu utama kala wau, di mana ilmu itu bisa menjadi penyaring daya saring ngetrepaken rasa jati supados serujuk kalian trepipun ridhonipun Allah. Untuk apa ya? Untuk mengatasi problema-problema gaib
yang ada di belahan dunia manapun. Pramila wekdal menika Syekh Subakir selaku mengemban amanah saking Raja Mehmet Kale inggih menika sesrawungan berkomunikasi kalian Ki Semar ingkang awal-awalipun Syekh Subakir inggih menika numbali tanah Nusantara khususipun Jawa wonten ing puncak Lawu inggih kalian sinebut tumbalipun Watu Lono Cokro menika. Yang konon batu tersebut ditempatkan di puncaknya Gunung Lawu yang dipercaya sebagai porosipun bumi Nusantara utawi pusatipun sentralipun kekuatan gaib wonten ing tanah Nusantara. Nah, tujuan numbali kala wau supados napa? Netralisir energi gaib yang ada di Nusantara itu supaya selaras. Selaras itu artinya apa? Tidak berdampak yang melewati ungger-ungger. Nah, ananging keranten wonten ing tanah Jawa menika wonten ingkang pamomong tanah Jawa dalam babagan gaib inggih menika Ki Semar, lajeng mangke dipun kenal inggih menika Sabda Palon utawi Naya Genggong. Nah, Ki Semar menika eksistensinipun terganggu. Lajeng ngantos akhiripun wonten ingkang meyakini bahwa kedua kasatriyan, satunya kasatriyan manungsa wujudipun, ingkang setunggal kasatriyan inggih menika klebu gaib, makhluk gaib inggih menika Ki Semar melakukan perang tanding. Dan akhir cerita Kuku tidak berani menegaskan siapa yang benar dan salah, yang kalah, yang menang dan kalah. Karena apa? Nanti bernilai rasa. Meskipun banyak pihak yang menyebutkan, menuliskan bahwa memahami bahwa Syekh Subakir yang menang, ini Kuku tidak berani membuat garis bawah seperti itu. Jadi intinya ada terjadi perang tanding sehingga dua belah pihak akhirnya membuat kesepakatan perjanjian ingkang dipun kenal akhiripun disinebut perjanjian Sabda Palon ingkang isinipun sekawan pasal. Nah, mangke Kuku sebutaken napa mawon meninipun perjanjianipun Kuku lajengaken rumiyin supados napa ngruntut ceritanipun, aluripun. Para sutrisna ingkang minulya, satriya peningit menika kelibu mitologi keranten wekdal berlakunya terjadinipun sampun duwang wekdal semanten insyaallah kisaran terjadinya pertemuan antara Sabda Palon kalian Syekh Subakir menika antawis tahun 1470 XXX 70 sekian ngoten. Sehingga kalau perjalanan itu 500 tahun berikutnya itu akan ditagih janji, sehingga seharusnya minimal tertagih janji mangke kalau ditambah 500 ing tahun 1970 sekian ngaten. Janji itu harusnya sudah tertagih atau terwujud. Nah, terus pundi astunipun. Nah, menika sebetulnya inti dari harus yang kita simak atau kita buka tabiripun kesejatian itu pundi. Para sutresna ingkang minulya, mitologi kala wau ingkang meyakini bilih bakal muncul pemimpin ingkang dadi penyelamat utawi ratu adil utawa ingkang nggawa keadilan dan kesejahteraan bagi masyarakat nalika mangsa tatanan ingkang sampun mulai rusak. Inggih menika diyakini sebagai raja yang punya sebutan utawa gelar Heru Cokro utawi Heru Cokro. Lajeng ramalan kala wau tentang datangnya si pembawa Ratu Adil utawi satriya penangit kala wau berasal dari serat Jongko Jayabala salah satunipun sumberipun.
Lajeng wonten ingkang negasaken inggih sinebut wonten karyanipun salah satunggalipun seratipun Ranggawarsita. Lan lagi wonten saged dikait-kaitaken malih kalian Wahyu wangsitipun Prabu Siliwangi. Sehingga kedatanganipun Ratu Adil menika mangke dipun tanda-tandani tanda-tandanipun menika inggih menika ada kemelut sosial utawi rusaknya tatanan sosial. Lajeng ingkang angka kalih malapetaka utawi bencana alam itu terjadi sedemikian dahsyatnya. Serta ingkang berikutipun inggih menika jatuhnya raja besar yang ditakuti. Nah, raja besar yang ditakuti itu siapa? Nah, ini karena kalau menyangkut Satria Peningit itu pasti di bumi Nusantara, khususipun tanah Jawa. Nah, itu siapa kira-kira raja Nusantara atau raja penguasa Jawa yang besar dan pernah ditakuti itu? Lajeng salajengipun pemerintahan yang mengganti raja yang besar dan ditakuti kalau wau nggih sinten menika tanda-tanda berikutipun. Lajeng tanda-tanda berikutipun si pembawa Ratu Adil Satria Peningit menika senjatanipun Trisula Weda. Nah, istilah Trisula Weda menika miturut Serat Jayabaya Trisula menika dimaknai sebagai senjata yang bermata 3. Lajeng Weda menika atosipun ajaran utawi pengetahuan ingkang kagem nemahi nyemati masesoni sifat-sifat kadar kebenaran, kebijaksanaan lan keadilan lan noten tatanan donya. Pramila berikutipun konsep Ratu Adil Satria Peningit menika dados Ratu Adil menika dados sifat utamanya sosok Satria Peningit ingkang kedah dibedakake wonten ing mitologi menika. Satria Peningit menika sanes Imam Mahdi dalam konteks mitologi Islam yang berkaitan dengan tanda-tanda mendekati kiamat, zaman kiamat. Utawi Al-Masih pun nggih boten sami seperti niku nggih. Dados ini tidak dicampur adukkan, khusus bahas Satria Peningit sosok si Ratu Adil. Dados antara Satria Peningit Imam Mahdi lan Isa Al-Masih itu sangat berbeda. Berbeda mitologi pun. Kalau untuk Satria Peningit ini mitologi kebudayaan, kalau Imam Mahdi mitologi yang bernafaskan agama Islam khususipun. Lajeng sosok si Satria Peningit menika inggih dipun yakini sebagai bukti janji Sabda Palon utawi Ki Semar kang inggih diyakini sebagai pamomong tanah Jawa kepada seorang ulama penyebar agama Islam di tanah Nusantara ini menika Syekh Subakir Kalawau. Lajeng versi Uga Wangsit Siliwangi mitologinipun diyakini bilih Prabu Siliwangi menika akhiripun nitis dados maung bukan muksa. Dados Prabu Siliwangi mboten pejah tapi nitis dados maung utawi macan utawi harang maung. Nah, mitologi versi Wangsit Prabu Siliwangi menika simbol maung menika akhiripun dipun legitimasiaken sehingga Prabu Siliwangi menika nitisaken konsep maung kala wau sehingga ngantos sak menika dipun damel Persatuan Sepak Bola Persib Bandung menika disebut Laskar Maung saka Bandung. Dan simbol macan kolot jadi simbolnya
Persib Bandung. Lan wangsit Prabu Siliwangi ingkang katulis bahwa Ratu Adel menika mangke cirinipun ditemani oleh seorang pemuda berjanggut. Nah, berjanggut menika wonten ingkang mastani orang yang dekat dan jadi penasehat. Keranten berjanggut menika dipahami sebagai ilmu yang dalam atau spiritualisnya tinggi. Lajeng napa isi 4 perjanjian sabda palon kalian Syekh Subakir ingkang kula aturaken kala wau? Ingkang pertama kuko damel bahasa Indonesia kemawon nggih supados mudah dipun pahami. Pasal pertama inggih menika tidak diperbolehkan adanya unsur paksaan terlebih peperangan saat menyebarkan agama Islam. Lajeng lanjutipun penyebaranipun agama Islam menika harus dilakukan dengan halus dan menyerahkan ke masyarakat Jawa piyambak mau masuk Islam atau tidak. Nah, ing pasal setunggal menika insyaallah sampun dipun penuhi kalian Syekh Subakir lan penerusipun Wali Songo dalam menyebarkan agama Islam itu tanpa ada benturan sama sekali. Bahkan akselerasi akulturasi itu terjadi. Buktinya konsep-konsep gamelan menika yang diciptakan oleh Sunan Bonang dan ura-ura Sulo yang dibawakan oleh Sunan Kalijogo itu adalah karya-karya para waliullah. Semua akulturasi dari Jawa, kebudayaan Jawa. Jadi untuk syarat yang pertama, kesepakatan pasal pertama insya Allah sampun saling dipenuhi. Pasal ingkang angka kalih inggih menika saat membuat bangunan ibadah disyaratkan harus bernuansa Hindu Jawa, bergaya cokro, sehingga alternatifipun bisa melakukan alkulturasi budaya. Jadi, meski tempat peribadatan kalawau Jawa asli, bentukipun nanging penyebaranipun ilmu-ilmu Islami tetap dilakukan. Nah, menika guys, tetap saged dipun pegang sepakatan menika. Saat zaman-zaman waliullah, masjid-masjid itu kuncupnya rata-rata masih berbentuk cakra atau nuansa budaya Jawa kental. Contohnya Masjid Kudus, Masjid Ampel, kalau Wekdal, dan masjid-masjid peninggalan para waliullah, rata-rata para wali songo berbentuknya masih cungkupnya seperti budaya Jawa. Lajeng pasal ingkang angka 3 inggih menika boleh mendirikan kerajaan Islam dengan syarat ratu pertama adalah raja pertama anak campuran dari orang tua yang beragama berbeda. Jadi misalnya jika bapaknya Hindu, ibunya Islam, atau sebaliknya ibunya Hindu, bapaknya Islam, atau bapaknya Buddha, ibunya Islam, atau sebaliknya ibunya Buddha, bapaknya Islam, dan sebaliknya. Nah, ini pun juga ternyata untuk raja pertama Demak itu bapak dan ibunya juga berbeda latar belakang. Senaosa akhiripun bapak dan ibunya juga sama-sama akhirnya mengikuti Islam. Tapi awalnya bukan. Salah satu dari ayah atau ibu raja Demak pertama bukan Islam. Dan itu pun tetap dipegang teguh. Tidak ada saling mengingkari. Lajeng pasal ingkang sekawan utawi pasal ingkang terakhir bunyinipun tidak boleh merubah orang Jawa menyerupai orang Arab. Nah, pasal yang keempat ini khusus Syekh Subakir tidak bisa menjamin artosipun tidak berani untuk memaksakan kehendak atau syarat yang dianukan Ki Semar Sabda Palon kalau karena tenapa menika masalah estetika cipta karsalan karsanyipun piyambak-piyambak. Kalau masalah selera seni, selera budaya itu kan nggak bisa orang itu memaksakan diri. Dan ingkang tondo-tondo terakhir fa insyaallah menika astunipun
sakit tetap kecepeng. Jadi orang Islam itu masih tetap nuansa kulturasi Jawanya tidak dirubah, tidak luntur. Contohnya pun kukuh piyambak tetap ngugemi ular Jawi ini pun senasa kukuh menika keyakinan pun hakul yakin Islam. Tetap kukuh dados orang Jawa. Nah, dalam perjalanan ini pun waktu 15 tahun setelah perjanjian menika Ki Semar utawi Sabda Palon itu muncul nitis dumateng sosok satriya piningit dadi Ratu Adil. Para sutresna ingkang minulya, monggo dipun wigatosi kagem catatan 500 tahun sabibaripun perjanjian kala wau. Nalika perjanjian kala kisaran taunipun terjadi 1417 pinten-pinten sekian ngoten. Sehingga 500 tahun menika klebu tahun 1917 sekian. Harusipun sudah lewat pembuktiannya. Sudah terbukti siapa sosok si Satrio Peningit menika. Lah keranten menika menjadi bola liar sehingga hawa 5 tahunan hajatan politik, hajatan pilkada, pilek lan pilihan presiden menika dikait-kaitkan, ditarik-tarik ke arah politik. Dulu waktu mau zamannya era Soekarno juga disebut Satrio Peningit Sang Ratu Adil. Zamanipun Pak Harto inggih disebut Satrio Peningit Sang Ratu Adil. Zamanipun Pak Habibie tetap kata ingkang nyebut Pak Habibie menika Satrio Peningit Sang Ratu Adil. Zamanipun Gus Dur inggih sami tetap disebut Satrio Peningit Sang Ratu Adil. Zamanipun Bu Mega inggih pemerintahan Bu Mega inggih disebut Satrio Peningit Sang Ratu Adil. Zamanipun Pak SBY inggih tetap dilegitimasikan sebagai Satrio Peningit dan Ratu Adil. Zamanipun akhirnya Pak Jokowi menika nggih tetap sinebut dilegitimasikan sebagai sosok Satrio Peningit Sang Ratu Adil. Lah, lajeng kebenaran pun dos pundi, tanda besar yang harus kita jawab ini adalah gimana kasunyatanipun mulai era Soekarno ngantos era Jokowi, mana sebetulnya yang Satrio Peningit sejati menika. Nah, para sutresna ingkang minulya, monggo pramila mangke dibuka esensinipun kesejatianipun dos pundi Satrio Peningit Ratu Adil menika. Kita lajengaken kemawon. Dados masalah konsepsi Satrio Peningit lan sebutan Ratu Adil saka alas ketangga menika sampun kukuh buka riwayatipun asbabul nuzulipun ngantos literasinipun. Inggih menika Ki Semar ingkang sinebut Sabda Palon yang mengku pamomong tanah Jawa menika wiwitanipun inggih menika mengadakan perjanjian kaliyan Syekh Subakir ingkang kala wau kuku aturaken. Lanjur versinipun Wangsit Prabu Siliwangi nganti Serat Jayabaya sedaya kala wau dereng saged buka tabir kesejatianipun sapa Satrio Peningit Ratu Adil mboten saged kebukti hingga sakmenika taun 2021. Masih belum itu terkuak kesejatian Satrio Peningit Ratu Adil. Bahkan mendekati 2024 ini banyak yang menjadi peramal-peramal dadaan. Bahkan awalnya sebagai artis sekarang jadi peramal, menegaskan bahwa Satrio Peningit sekarang itu ada. Tinggal nunggu saja. Nah, ini kalau dikait-kaitkan ini di dalam konteks ramalan, nyuwun duka kukuh menika keranten kukuh keyakinan Islam babagan ramalan kok sampun dinas wonten Quran ditegesaken bilih ramalan itu tidak diperkenankan meramal. Keranten napa ramalan iku lakune angen-angen. Nah, angen-angen nek dipaksakno lakune iku dipeksa di luar kapasitas mangke saged njlomprongaken, nyesataken, nglewaraken. Dados kuku mboten semendapat kalau
masalah satria peningit lan Ratu Adil menika dipahami sebagai ramalan. Keranten bahayane nggih kalau wau wong iki lakune angen-angen nek ramalan pasti kok njlomprongno. Ngelentongno nyesataken. Buktinipun tiap 5 tahunan menika diseret-seret dalam isu politik. Wah, penggantinya Pak Jokowi nanti satria peningit. Padahal saderengipun menika penggantinya Pak SBY nanti adalah satria peningit. Nah, saderengipun menika penggantinya Bu Mega adalah satria peningit. Saderengipun menika penggantinipun Gus Dur adalah satria peningit. Saderengipun penggantinipun Pak Habibie adalah satria peningit. Saderengipun penggantinipun Pak Harto adalah satria peningit. Saderengipun penggantinipun Pak Karno adalah satria peningit. Dados mulai presiden mulai awal Pak Karno ngantos presiden ingkang ketujuh Pak Joko Widodo menika semua sinebut satria peningit. Nah, esensi kesejatian satria peningit nek boten wonten ingkang nyandak, boten wonten ingkang nemplek, boten ingkang wonten kedayu. Pramila kukuh menika lebih condong untuk kita arahkan mencari kesejatian menika secara mitologi. Inggih menika ilmu ingkang rujuk kala wau mencari kesejatian dalam konteks menyibak fenomena ajaran suci yang berkaitan dengan tataran kebudayaan wekdal menika. Nah, catatan ingkang saged kuku aturaken sebagai catatan bahwa diyakini Ki Semar menika sampun mengalami beberapa kali menitis. Menitis itu artinya apa? Nah, Ki Semar menika diyakini bukan manusia tetapi sosok makhluk gaib, bahkan diartosaken dewa. Pramila menika untuk gelar supaya bisa bersesrawung Ki Semar kala wau kedah manjing wonten raganipun menungsa. Dan selama 2500 tahun dados saat Ki Semar kepanggih kalian Syekh Subagir menika sudah berusia 2500 tahun. Nah, di selama 2500 tahun kala wau sudah beberapa silsilah pergantian raga. Ki Semar manjing dumateng raganipun sampai 6 kali. Nah, kuku saged ngaturaken silsilah Sabda Palon lan Naya Genggong. Naya Genggong menika penerusipun Sabda Palon. Inggih menika diyakini oleh sebagian orang sebagai Ki Semar ingkang artosipun yang kuku aturaken 2500 tahun kala mengalami berganta-ganti raga utawi manjing ing raga-raganipun menungsa selama 6 kali. Era ingkang pertama manjing pertama Ki Semar menika disebut Ki Semar. Lajeng era manjing raga yang kedua inggih menika sinebut Si Semar kala wau Marmoyo utawi Bu Marmoyo. Lajeng era ingkang ketiga manjingipun Ki Semar kala wau sinebut Manikmaya utawi Begawan Manikmaya. Lajeng era ingkang sekawan Ki Semar ingkang manjing kesekawan menika sinebut Sang Hyang Ismaya. Ingkang kelima, era kelima Ki Semar menika sebutanipun Naya Genggong. Lah, yang keenam setelah Ki Semar nyebut dan sinebut Naya Genggong, manjing ingkang keenamipun sinebut Sabda Palon. Dados kelima fase nitisipun Semar datang raga-raga bebedan. Ingkang pertama sinebut Ki Semar, ingkang kedua Marmoyo utawi Humarmoyo, ingkang ketiga Manikmaya, ingkang sekawan Sang Hyang Ismaya, ingkang kelima Naya Genggong, ingkang keenem Sabda Palon. Dados menika silsilah riwayatipun Ki Semar. Nalika kepanggih Syekh Subagir sudah 6 kali bernitis utawi nitis di raganipun menungsa. Ingkang sinebut satria peningit. Dados berikutipun yang ditunggu-tunggu setelah 500 tahun, ya masa jatuh temponya harusnya 1917 sekian ngaten. Nah, untuk kesejatian buktinipun, wujudipun, dan kalau ini dikonsep sebagai dipahami sebagai
ramalan ini tidak terbukti sampai 2021 menika. Pramila uga menika tetep boten sepakat kalau ini dipahami sebagai ramalan. Lajeng menawi boten disebut ramalan dos pundi memahami satriya peningit utawi sang ratu adil menika ingkang mijil wonten ing alas ketangga menika dunungipun estunipun sejatinipun. Para sutrisna ingkang minulya, monggo kita tetep tata niat kita jembaraken penggalih kita ngalusaken rasa jati kita supados napa saged paham dunungipun kesejatianipun. Lenggahe sebutan satriya peningit sang ratu adil kang mijil saka alas ketangga menika dos pundi kesejatianipun. Para sutrisna ingkang minulya, satriya peningit menika mengembanipun misinipun inggih menika nyepeng misi visi ratu adil. Lah, ratu adil menika saking tembung ra utawi rasa, tu menika tumata. Lah, kuwi napa duduk menungsa? Nah, jelas malah menika sifate menungsa inggih kagungan rasa dan kudu tumata. Lajeng ratu kuwi aranipun saka tembung ra ingkang kala wau rasa, tu menika tumata ditambah tumata. Pramila kudu dadi ratu kudu rasa iku wis tumata. Tegese yen rasa uga bisa kagelar laku suci, rasa tumata niku sebut laku suci. Wonten ing gelar ngawuripipun pedomane kudu cekelane jujur, sabar, neriman, tresna welas asih, ikhlas lan ditumindakaken sarwa ngalah. Pramila bisa urip tentrem tumata. Tentrem lan nentremake ya kuwi lho sing sinebut adil. Ateges lakune rasa ya kuwi wis krasa, rumangsa, ngrasakake tentrem ing sekujure raga. Dados ratu adil kala wau ateges rasa sing sampun tumata ing sekujur badan ragane manungsa. Ya kuwi manungsa sing wis kalenggahan urip. Dadi raga wis kalenggahan roh suci iku modal utama. Njur uga Gusti ingkang Maha Suci nglengkapi kelawan alat kelengkapan gawe menungsa musik urip gelar uripe. Inggih menika ingkang pertama dipun bekali akal utawi budi pakerti, ugi dibekali panca driya kangge pangrasa mripat, pangrasa irung, pangrasa kuping, pangrasa ilat utawi tutuk utawi lambe lan pangrasa kulit. Lajeng dilengkapi terakhir inggih menika angen-angen utawi olah pikir. Lah, pramila menawi kita sampun nyepeng roh suci, diparing lengkapi roh suci, dilengkapi kangge musik, akal budi pakerti panca driya lan angen-angen kedaipun kita saged numatanya rasane wis tumata, ya iku apa tentrem adil nentremake. Lan menika saestune visi ratu adilipun rasa ingkang wis tumata. Lah wonten ing alas ketangga menika maknanipun alas menika hutan utawa perimbun. Lah perimbun wonten ing alas iku ing ketangga. Lan ket menika artosipun ketek menika ulu hati, telenge ati utawi intine jiwa ati. Letak kebenaran sedaya menika ngumpule utawi anggane iku nggih telek ketek telenging ati. Dados kabeh mau lek wis iso ngumpulna kebenaran saka ketek iku wis iso rasane tumata. Artosipun wis nemu tentrem, nemu ayem, tur bisa nentremake, mila bisa ngemban misi dadi menungsa kang ratu adil. Dados menawi pahaman dunung kesejatian menika kukuh boten sarujuk menawi dipahami sebagai ramalan, nanging menika adalah petunjuk. Dados satriya peningit ingkang misinipun ratu adil saka alas ketangga menika
monggo kita mulai sak menika dipahami sebagai paweling utawi pesan luhur para sidik waskita pendahulu-pendahulu kita memberikan tuntunan arahan hidup. Sanes ramalan dados yang ingkang sampun kesejatian inggih kala wau. Ini paweling pitutur pesen utawi pinuntun kagem napa menungsa pen bisa dadi ratu adil iku kudu ero nglumpukna kebenaran saka keteke utawi uluhat relung atine. Dados menawi menungsa sampun saged nemokaken kebenaran-kebenaran dikumpulkan saka ketek kala saged radi ratu inggih menika rasane wis tumata. Nah rasa wis tumata iso tentrem tentremani ngake. Dados kesimpulanipun metodologi satriya peningit ratu adil alas ketangga kuwi inggih namung kudadewa senaosa saking senas serat Jangka Jayabaya Rangga Warsita Wangsit Prabu Siliwangi menika kedah dipun yakin sanes ramalan, kedah esensinya yang kita pegang, visinya, pesan-pesan moral yang diberikan, petunjuk pitutur lan pawelingipun menapa. Inggih menika kita kedah saged dadi ratu, rasa kita kudu iso tumata, iso kudu ngumpulaken ing ketak kebenar-kebenaran saka ketak iso dikumpulaken di dunungaken nang rasa ditumontakake sehingga iso dijalani dalam kehidupan sehari-hari. Dados sedaya menungsa itu kedah bisa dadi satriya peningit supaya iso nemu senjatane ratu adil. Dados trisula kala wau nggih cepenganipun inggih keyakinan kita kala wau. Sedaya petunjuk kita empakaken wonten rasa kita tumatokaken dados ratu adil. Kesimpulan ingkang pertama menika dados wacana yang sudah hiruk pikuk mulai zaman dahulu ngantos minum monggo kita tutup. Kita pahami sebagai satriya peningit ratu adil saking alas ketangga menika pitutur paweling inggih menika ajaran luhur yang harus kita jalankan sebagai spirit moral wong urip ingkang sejati. Kudu bisa nglenggahake ratu adil, rasa tumata adil menika tentrem. Saka alas ketangga ngumpulne kebenaranku saka ketek-keteking ati. Tangga kuwi kumpule ngumpulna kebenaran saka keteke ati ditumatana ing rasa kita. Ben nemuke adile teguh rahayu slamet uripe ya kuwi pawelinge sing kudu ditumindakake duduk ramalan. Lajeng apa sing kudu bisa ditindakake lan dihindari larangan paweling kala wae kudu dihindari kuwi mengko kita bakal saged nemokaken kesejahteryaanipun satriya piningite dhewe-dhewe ratu adile dhewe-dhewe lan bisa tumuju dhateng tentreme uripe dhewe-dhewe ya iku wis nemokake alas ketanggae. Alas iku hutan, ketek iku panggonane kebenaran angga iku kumpulane. Nah, pramila menika la ingkang sinebut jumbuhe urip ngawula ing Gusti menika. Inggih menika dununge wonten ketekipun piyambak. Artine inggih menika kalbun basirane dhewe-dhewe, kalbun latife dhewe-dhewe. Dados mboten kudu kene golek inggih njaba, golek ana nggih awakmu dhewe. Satriya peningit ratu adil kuwi kuwabe wong kudu iso dadi satriya peningit lan ratu adil. Supaya apa urip bener-bener ketemu jebule ngurip sejatine. Lajeng kesimpulan ingkang angka kalih menawi dipun pahami sebagai ramalan. Nah, nyuwun ngapunten menika kraton pukuh menika iman yakinipun keyakinan Islam. Ramalan menika sampun dipun tegasaken Quran menika melarang untuk mempercayai ramalan. Kraton apa? Ramalan kuwi estune
penggaweane utawi lakune angen-angen. Lah angen-angen menawi dilakokne di luar kapasitas akan ngombro, blabar, ngeliar, dados malah justru menyesatkan, nyimpangaken, jlomprongaken. Sifatipun angen-angen wanci ngoten, tansah jlomprongaken. Soale apa? Wis nglalar. Nah, menika dampak bahayanipun kalau dipahami sebagai ramalan. Menawi boten percados nggih panjenengan kalau tetap mempercayai ramalan ngantos zaman akhir mangke panjenengan boten saged nemokaken satriya peningkit Ratu Adil kala wau. Panjenengan uber dateng pundi kemawon, malah sosok keblinger kesasar kita ngenteni sampai kapanpun satriya peningkit Ratu Adil ingkang dipahami sebagai ramalan insya Allah mboten ketemu senaosa panjenengan ubek-ubek alas ketangga madiun utawi alas-alas ketangga yang banyak di daerah-daerah lain juga disebut alas ketangga mboten kepanggih panjenengan malah panjenengan saged owah. Lah bahasa milenialipun panjenengan saged error. Wa na'udzubillah min dzalik, monggo kita balik datang sejatine dhewe-dhewe, jati dirine piyambak setuhune para sidik waskita pendahulu kita itu banyak yang luhur dalam memberikan pelajaran itu tidak letterlek. Ada yang tersirat, ada yang tersurat, ada yang tertulis dan ada yang terperilakukan. Pramila monggo kita akhiri kemawon bilih bahwa babakan satriya peningit alas Ratu Adil alas ketangga menika sanes ramalan itu sebetulnya tuntunan untuk hidup kita saking pawelingipun para leluhur sidik waskita pendahulu kita yang sampun lepas saking budi. Itu visi yang harus kita tindak lanjuti, bukan nyari nggih njaba. Gak ketemu Kang, tambah kita resiko error, kesasar saya jauh, tekok kesejatian kita, menungso kita kedah nemokaken alas ketangga dhewe-dhewe, Ratu Adile dhewe-dhewe. Pramila kuku badhe akhiri bahasan menika, mbok bilih wonten kirang langkung kuku nyuwun pangaksami, matur nuwun sanget wigatosipun. Billahi taufiq wal hidayah, biridho wal inna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih wonten ing edisi 151 salajengipun. Matur nuwun.